Coklat duit biru abu kok seger banget ya. Nang ati seneng, adem, ayem, bahagia. Saben malam Jumat ahliku berpodo menyang omah. Alah, Mbok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Le, duitmu kok wagi ngono, Le? Wah, iya Pak. Lagi untuk proyek gede iki. Lumayan ya sih, Le. Proyek apa Le? Ini Bapak kan wis tuwa, ini dibagi-bagi ya, Cora. Gampang nggak Pak? Piro? Siji, loro, tah telu. Loh, ya kudune kok 5 ngono, Le. Wah, yo aja Pak. Ada rauman piye? Yo wis, tak telu nggih Pak. Ya ngene ya, anak berbakti kepada orang tua. Wah, iya anak soleh ya. Tapi iku Pak, jenengan tak paringi niku, tapi wonten syarate. Syarat apa, Le? Syarate. Karo Bapak kok syarat-syaratan barang ya, Le? Wah, iya. Ora ono saiki ora ono sing gratisan, Pak. Syarate jenengan iku nyoblos Mas Wafa. Loh. Kok nyoblos Mas Bapak kepiye iki malah? Iya, dilogong. Hasilnya lumayan. Ya kepiye lah, Le? Kita harus tak kandani ya. Nek sak keluarga iki wis tak catet bakal ndukung Kaji Rizal. Wah, Kaji Rizal ora ono sangune ya, Pak. Iya. Jenengan mboten eling to, Pak. Kaji Rizal iku tukaran karo aku. Yo ngene ale. Kaji Rizal saiki wis berubah, wis dadi apik. Gara-gara katoke tak delikno. Lah, moh. Kok mau kepiye iki? Dadi anak duraka kaya nek mau lho. Moh. Wes kadung nyampur dhuwit re, ndak kon nyoblos Kaji Rizal. Wes ngene, apik-apikan aten ya. Duite tampa, tapi ki engko nek pas nyoblos milih Kaji Rizal. Moh, dak dosa kowe wis nyampur dhuwit ngene re. Madang dunup duwe ora dosa piye kowe ku? Iki anakku, tak kandhani. Pokoke milih Kaji Rizal, titik. Moh ya moh. Kandhane mangal piye iki? Lah, moh. Bocah Lah, Iki ana apa kudu geger iki ana apa cara? Iki Abu, pae aku mau kon milih Kaji Rizal kon milih. Piye lah Pak, ana nang kudu ngajak geger iku piye? Ya wis le. Nek kowe ora kena tak kandhani, wis lunga. Melu Wafa. Ono lunga. Oh, ngono ya wis. Lunga aku. Ya lunga ono. Lho lho jemuna le. Padha di kowe le. Le, iki Waduh. ana rai kok. Lunga kandhane kok. Ben lunga kono. Apa? Gak ucah angel ajarane. Iki piye le Pak? Wong guru-guru beda pilihan wae kok masih ngono ribet karo anake. Keluarga kita nomor 1, Pak. Piye iki? Alah, ngene engko ndara balik mulai ha. Wis kombarno. Bocah ora tau lunga dok. Ora wedi, tenang wis lungguh. Lha kok anak ilang piye, Pak? Wis ae engko, wis yakin. Engko delok ngas balik, ora li ono 5 menit balik. Gugu Bapak. Piye? Wis bar nemu tong. Apa ndi iku? Duit wis punya nang mau jaluk neh. Yo ah. Sampe ra gelem nyoblos kok. Yo, duit panas lah kok. Wis mau. Lho le aja lungone le. Canom sore-sore turu lemah kemer. Ayo meraku. Tadi Jero enak-enak. ya baru ayo gas. Ketok ayo dompetnya kandel ya bos, wani traktir aku. Apa cecek utang kene ki kok. Utang, mama balik terus mulai. Udah kangen dompetku iki.
pesen apa Mas? Loh, yuk sharing. Saya kira gini yuk. Mas, saiki aku dudulan lontong. Hah? Lontong. Wis ora bakal kopi karo bakso saiki yo. Nah kopi ijo ya Mas, nah bakso wis ora, wis kesel, ngintiri anggere bengi. Kesel ngintiri. Bintiran saiki ngintiri lontong. Kowe tak dibindir. Dadi apakno? Dimek-mek. Wis upama lontong kan dimek-mek niku oleh. Malah seneng ah, Bos. Yo saupama ke tuku lontong badhe piring dimek-mek ngene oleh apa ora? Yo ngamuk ah. Wah, nyolane. Wes iki malah bahas lontong sido pesen ta ora? Ijo ayu pesen loro. Oke, lontongnya gede-gede apa cilik-cilik Mas? Hah? Ketok aneh. Oh. Gimana? Monggo Mas lontongnya. Iki yuk. Wih, pancen enak lontong iki sharing. Mbak, kopi siji. Iya apa Mas? Kopi ireng nganggo gula, nganggo banyu panas. Yo, ilang kape. Berat takok air. Ini lah Mas, kita kok wajah kok gabut. Sampeyan wis duwe pilihan, Mas. Apa ae lah pilihane? Iku Kaji Rizal karo Mas Wafa. Hampir ono sangune tak coblos Mas ah. Loh, coblosan apa salone? Yo ono. Ngene Mas, sampeyan tak duit, tapi coblos nomor loro ya. Mas Wafa. Piye? Oh, ini untuk sangu. Siji, loro, Asik. telu. Apa, Pak? Ya limbo kurang ngono. Terus saya sebelah, sebelah. Pas masuk iki. Oh iya. Loh, apa iki? Lho ki wis tak dhuwit janji tak kon nyoblos Kaji Rizal kok malah mbok tampa. Lho karepku ah. Untuk duit ya tak tampani, ratok yo wis. Lho iso ngono iki aja mlete janji, wis tak dhuwit kok. Kowe barang iki balik. Yo mbah. Jujur aja lho iki wis saji kok malah mbok jawab. Yo mbah, salah gelem. Balekno mah aku. Ah, tak tampani. Lho yo tak jiko. Ora iso yo mah. Ora iso. Ora iso ah. Lho, piye secara jantan? Lho ayo ah. Ya iki. Ayo Mas, Piye iki malah? wis ra golo kowe. Ayo. Ayo. Penting. Ya, no penting man. Lontong marek entuk duit. Poine. Loh, ono apa mau Mas? Mbak iki bolo saya betul tukaran. Ya oleh Mas, wong guru-guru calon yang ngasih diwangi tukaran ngono ku. Tunggal se-RT, padahal kancane kok diwangi ngono. Bobak kang ngurusi aku, penting mana dong. Soalnya uang tau do. Yo masuk. Santai kayak pokoknya. Lu. Santai ya. Piye iki perkembangannya? Wah, wis akeh ya. Tak rewai grade karo sebut Kaji Rizal lho. Lho, piye iku kok iso mau? Ya iso, kono pergerakannya wis cepet tok, wis tekan ndi ya. Wah, piye iki kudune anyen perlu ditindaklanjuti sing temenan iki. Aku iku duwe kanca wong pinter. Piye, Rono? Sopo iku, Rek? Ya wis pokoke angger Rono yuk. Piye? Ya saya Rono. Ayo. Padha bingung aku karo. Yuk. Nuwun. Ngeten ta, kula ning mriki ajeng. Wis Le. Aku wis reti karepmu kowe rene arep lapo. Terus kandhane ra wis reti tuku no. Kondang anjen. Iya. Kowe rene arep do njaluk ajian ben gampang jedune ya. Yo ora, Mbah. Lho, jare dukun kondang salah nebak terus. Oh, iya. Kowe rene arep luru nomor ah. Mboten ta, Mbah. Rencang kula mriki ajeng nyalon petinggi, Rek. Oh, arep apa nyalon. Ini Le. Kena arep apa nyalon kudu ana tirakate sing kudu mbok penuhi. Oh, ngono. Apa Mbah tirakate? Ngene Le. Tirakate sing pertama kowe iku kudu poso nyires selama seminggu. Terus guri omahe musuhmu iku mau wae sesajen.
Sing isine iku sego terus ndok iwak pitik. Lah ora karo kopi sisan, Mbah. Yo ale. Loh, kaya iki Mbah berarti kopinya. Wah, betul-betul kok ngene iki lho. Kowe iki tak wae kawan-kawan le. Kawan-kawan iki gawa nang ndi ae pokoke kowe lunga. Nggih, Mbah. Aja sampai lali. Nggih, Mbah. Pokoke gawanen terus. Apa iki, Mbah? Iku jenenge akeh le. Akeh apa iki lho, Mbah? Kaya kletong wedhus. Iku jenenge akeh kletang wedhus le. Mong, jijik. Lho, Le, aja dibuak-buak ah. Iku akeh ora sembarang akeh. Iku akeh ana filosofine le. Jajal delok, akeh iku rupane piye? Ireng, Mbah. Ireng. Ireng iku le. Karakter warna sing paling kuat. Ireng iku dicampuri apa ae, mesti tetep ireng. Campuri apa ae, kuning, putih, iku mesti tetep ireng. Gak iso malih apa-apa. Tegese kowe dadi kados penyalon iku ora katut ngalor utawa katut ngidul. Kowe kudu duweni pendirian sing kuat. Oh, ngoten, Mbah. Ya le. Akeh iku bentuke piye le? Bunder, Mbah. Bunder. Bunder iku alias ora ana sudute. Tegese dadi pemimpin iku kudu netral, ora condong sudut kene, ora condong sudut kono. Terus akeh iku atos. Tegese dadi pemimpin iku kudu atos. Wani menghadapi masalah lan ora gampang ambyar. Mosok akeh kletong wedhus ngene atos, Mbah. Ya atos watu, ah, Mbah. Atos iku. Yo ora, atos watu, ah. Boleh le dikandani yang ngono. Jajalan ketaan le. Yo mah. Nang wedhus ngono ta. Lah yo, nak mo, kowe kudu percaya karo aku. Nak akeh iku atos. Ya wis, sing penting syarat iku mau lakonono ae. Tak jamin 100% kowe bakal dadi. Nak ora dadi, duitem tak balikno 10 kali lipat. Wih, wani geran sih, Mbah. Wah, yo iya, dukun kondang ya wani. Yo, wes, Mbah. Aku tak pamit riyen. Lho sik ah. Ngene Iya. ndi? Yo, Mas. Bayar sik lali malah. Saya. Ki, Mbah. Cukup. Ngene piye lah yo. Tambah. Ojo ngisi sini aku Mas, nek semono dukun kondang iki. Tambahi. Lho, ora reti aku nek iki malah. Oh, ngene. Cukup, Mbah. Cukup. Ya wes, pamit riyen, Mbah. Oke. Parang, Mbah. Parang, Mbah. Yo. Inna anzarnakum azaban qariba yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Ryan kena apa? Apa? Ujo ta sagete apa kok. Lho kok gelut-gelutan bareng lho lah apa? Ya piye, ndak ceritane ngene lho. Kang sapa jenenge Totok kan wis tak dhuwit. Tak kok nyoblos kowe wis gelem. Lah mau nek marang nyusarin, kok dikeki dhuwit sabete sapa? Sabete apa kok gelem. Lha terus milih kono dhuwite bro kono. Aku kan ora trimo Ji. Terus tak tantang wae ngono ah.
Piye? Oh, terus loro kabeh niku piye malah? Riwatku malah ngene iki saya kau. Lu, sing akon nyangoni-nyangoninan lu sapa? Saiki masyarakat wis pinter. Milih pimpinan sing berkualitas. Sing ngerti saiki masyarakat wis pinter, ora bodoh. Lah oleh dhuwit kok ndi? Iki bocah-bocah duduru nah. Berarti ini dak yo kono nyangoni dak. Kowe barang nyangoni ya. Padahal kowe ora nyangoni kok kalah. Bocah-bocah itu semangat loh. Ben kowe menang yo turunan masyarakat itu didata, disangoni siji-siji. Ora usah ngono-ngono. Insyaallah kita menang. Yo. Kita menang. Yakin kowe? Yakin? Yo nek anjene yakin yo berarti aku gak usah nyangoni iki. Wis ora usah ngono-ngononan, wis ora usah nyangon-nyangoninan. Ya wes, ya wes. Terus ngene sih, aku pe laporan. Di bengi gua kan liter-liter desa. Delok-delok situasi piye bahaya ta ora. Iya. Aku liter-liter kok roh wafa aku goncekan karo sebete. Tak tututi kok mburi. Alus tak tututi kok kaduan kok mandek nek nggone omahe Mbah Ipul. Iki ketoke mereka mulai main alus siji. Kita kudune piye iki? Tidak bisa kita biarkan nih. Kita harus bertindak loh, Ji. Nek ora kalah kowe. Apa neh iki? Kok malah dukun-dukunan barang. Wes ora usah ngono. Kowe lali lagune Roma Irama piye? Keramat paling ampuh di dunia iku dungane wong tuwa. Wong ana lagune kok, lagune Roma Irama. Piye lagune? Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Yo eleng bener. Eleng ya? Oh ya wes. Terus strategi selanjutnya piye iki? Wis ngene ae. Saiki kowe melu aku. Moro me wong tuaku. Njaluk doa restu yo. Syukur-syukur engko diweki kemenangan. Yo kumpul lah menang. Oke, saiki. Yo saiki. Yo main. Tuh, mantap. Kunciku kari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula mriki niki badhe nyuwun pangestune kula niki ajeng nyalon petinggi, mugi-mugi nggih diparingi kemenangan, kula nyuwun pandungane. Nggih le, tak dongakno mugi-mugi dadi petinggi sing amanah, sing tanggung jawab. Amin. Nggih pun, Bu. Oke, para hadirin yang berbahagia, mari kita sambut calon lumrah nomor urut 1. Silakan. Baik, selanjutnya mari kita sambut calon lumrah nomor urut 2. Silakan. Asik aneh, rumangsamu aku nyangoni entek beras ben dicoblos. Edan po. Yo tak bisa sedekah lah wong kene wong sugih kok. Yo sedekah. Hadirin
mohon tenang, semuanya tenang. Tenang, bisa tenang. Baiklah, silakan nomor urut 2 untuk menanggapi. Waktu 60 detik dimulai dari sekarang. Misi saya adalah untuk memfasilitasi kegiatan-kegiatan kepemudaan di desa ini sehingga mereka-mereka ini tidak ada yang galau, gabut atau apa yang kalau kegiatan-kegiatan seperti itu bisa menjadikan pemuda-pemuda itu ambiar. Baiklah, sekarang kita sampai pada tema terakhir yaitu isu kerukunan dalam masyarakat. Bagaimana langkah Anda apabila Anda nanti terpilih menjadi kepala desa untuk mendinginkan suasana yang sudah terlanjur panas pasca pemilihan kades ini? Silahkan paslon nomor urut 1 untuk memberikan jawaban. Waktu 60 detik dimulai dari sekarang. Oh, terima kasih kepada moderator atas waktunya. Oh, kalau menurut saya ini untuk mengatasi hawa panas pasca pemilu, saya akan mengadakan sholawat besar-besaran. Karena dengan majelis sholawat akan membuat para masyarakat ini menjadi aman, nyaman, tentram. Karena sholawat adalah tolak bolak bagi kita semua. NKRI harga mati, sholawat sampai mati. Baiklah, silakan nomor urut 2 untuk menanggapi. Waktu 60 detik dimulai dari sekarang. Saya setuju. Nomor 2 sah. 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 Dengan demikian, Lumrah terpilih 2019 dimenangkan oleh Kaji Rizal. Iki piye lah? Piye Mas? Jare dukun dengi ku dukun kondang kok aku kalah. Yo piye ya Mas? Biasanya tau meleset tok. Sik. Coba tak teleponnya. Wes sama sing sabar. Jenenge kompetisi ku yo anjen ana sing kalah, yo anjen ana sing menang. Dene kowe wis mbok niati nyalon petinggi. Dene kowe kalah yo kudu siap menghadapi kenyataan. Lho kan dengi kowe wis tak dukono, setawi saja nang guru mau kowe kalah. Lho, bukune ndok, iwak pitik, sego iku sajenem. Lho kok malah tak pangan. Waduh, pantes yang menang. Selek. Ora tenang. Wis alhamdulillah yang penting nek dadi petinggi iku kudu amanah. Ya ora lur. Oke. Satukan visi misi untuk desa yang lebih maju. Lan aja korupsi. Korupsi tak kepok diasem. Prioritaskan para janda. Sing penting dadi petinggi iku iso noto desa. Oke. Kasek aneh rumah sama aku nyalon nyangoni wong nek berah iku tanggul apa? Action. Beli ini kok apa lah? Piye lah dari itu kasih siap gak? Siap.